kurang dimengerteni nganti maksimal. Solusi kanggo ngatasi masalah kuwi yaiku ngolah woh supaya tahan luwih lama, luwih apik lan nduwèni rega dhuwur. Salah sawijine conto yaiku sari buah salak Scanica. Sari buah salak Scanica yaiku omben-ombenan sing digawe saka woh salak lan nduwèni kathah kelebihan. Uga sari buah salak Scanica sampun nduwèni nomer saking Departemen Kesehatan Republik Indonesia lan logo halal. Nyo, iki bukti surate. Surat iki wis ditandatangani saka kepala sekolah, BPOM lan MUI. Lho, iki udu to surate kok ora ana tanda tangane? Lho, iya po? Berarti iki udu surate. Gawene nganggo teknologi tercanggih. Sari buah salak iki terinspirasi saka koncoku yaiku si Devi sing duwe woh salak lan Anissa sing iso ngolah woh-wohan. Banjur Devi lan Anissa nduweni ide yen woh salak kuwi kepiye carane digawe omben-ombenan sing sehat tur murah. Sari buah salak yaiku salah sawijining omben-omben sing nyegerake, ora marai seret, lan sing paling utama ora nganggo pengawet. Gampang digawa lunga-lunga. Sari buah salak iku bentuke cilik, dadi bisa digawa lunga-lunga lan simpel. Sari buah salak iki gampang digawa lunga-lunga amarga bentuke cilik, bisa digendol, bisa kanggo oleh-oleh, lan uga bisa dilebokke tas. Sari buah salak bisa dituku ing SMK Negeri Setunggal Salam, sekolah tercinta ing wilayah Salam Magelang. Sari buah salak iki biayane murah, regane siji namung 1.500. Nanging yen pengen tuku sak pak, isine 24 iji lan regane 33.000. Sari buah salak, ngeten po.